bro, apa lagi bro? Biasa. Bro, tak badai. Bedek ya apa sih? Terima bedekan paling ya. Hewan apa sing paling ngeyel? Wes. Salah. Kadal. Salah. Apa nih ketek? Lah apa? Lu ketek ngeyel. Anggrek. Kepala tak? Bro. Kayak ganti dulu, bro. Buatan gak ada. Bro. Mau coba bujuk. Bujuk itu dosa, bro. Bro, malah gak dosa ta? Nah, preman bebas. Sampai gak ada duit kalewu mas. Saman susui mas nih. Yo. Oke. Kon mas Joshua ge. It's the motherfucking Eagles. Monggo, monggo. 1 hour later. Dulu kan ini gak sih nyar tak awal lho. Ora enak kok ya. Aku dibicara wedok. Cilik elek. Oi, bro, dia bro kabar. Maaf ya. Walah. Yes. Piye rek? Wis mulai nek sekolah. Oh, wes ket Bang, bro. Gini. Inara. Ora apa? Aku mau dipalaki preman. Lah piye? Duitku 2000 sih. Terus disusul 10.000. Preman goblok ya Iku ndene. tutup preman goblok. Ya Iku apa? preman zaman now. Oh. Biasa, kakan micin ini lho. Oh iya. Awak duitku uwake. Ayo jajan tak traktir kabeh. Yo temen yo. Yo. Ayo. Ayo. Yo ge. Ayo, kene tak doani tapi mesti kayak jaminan. Cek. Aku aja tuku ke lu gua kabeh ae. Yo. Yo. Nanti gak balik ke. Later. Arek-arek iki paling suka kabeh, nyetoro. Suwi temen Woi, saya omong iki. Aku sesuwo. Wah, Yo iki. Lah kok mek loro tok. Saiki masih jadi 5.000. Lho. Aku di video bakule emang. Ora jarene kulake yo, papa setengah yo jarene kulake. Kemerasan. Yo wis sunan yo. Wis dipantai. Wis. Bro, aku sentuh palaan, bro. Aku tuh jajan. Ayo. Lho, Bro. Duit emang piro? 2.000 tok. Lah 10.000 nih. Lagi susah arek mang. Ngatali. Ada sikat ya? Halo. Matur suwun dulur wis delok video iki. Ojo lali like and subscribe. Lho, sik. Kene iki duit kowe sake. Ayo dijajane tak traktir kabeh. Ayo. It's the motherfucking Eagles Double G. Terus. Foto wae iki. Lho sing apik.